Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun komunitas paguyubaning umat ingkang bejo rahayu ingkang bahagia. Tentu anggenipun bangun komunitas bahagia boten gampil. Naminipun gesang sesarengan, sok-sok saling surup, gagal paham, beda pemanggih lan sanes-sanesipun menika kerep kalampah wonten ing tengah-tengahing gesang sesarengan. Gusti Yesus piyambak ingkang makarya ing tengah-tengahing masyarakat Yahudi ugi ngadepi tantangan ingkang sami, langkung-langkung saking para ahli kitab, tiang-tiang Parisi lan para pangareping bangsa lan agama Yahudi. Saperangan masyarakat ingkang terpengaruh dening penilaian para pangarep lan panggedhening bangsa Yahudi ugi lajeng nggih gagal paham, salah pangerten tumrap menapa sing ditindakake lan dadi sabda dalem Gusti. Padahal yen kula panjenengan limbang-limbang, gesangipun Gusti Yesus menika nggadahi karsa sing sae supados gesang sesarengan menika sansaya rahayu, supados tiang-tiang sing miskin, sing gerah, sing nandhang sangsara merga dosa utawi merga kabondo ing roh-roh Allah menika saged diluarake. Ning pranyata kadangkala niat sing apik, tumindak sing apik sok-sok ya disalah ngerteni. Elokipun Gusti Yesus tetep panggah, tetep setya, anggenipun makarya menika tentu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Mugi-mugi mangsa prapaskah menika sansaya ndayani kados pundi kula panjenengan wantun terlibat, sumadya terlibat ing pelayanan wonten ing pasamuan menapa dene ing tengahing masyarakat. Yen ana tantangan, yen ana panggoda, mbuh merga disalah ngerteni, mbuh merga disalah pahami, mbuh merga dilokke lan sapanunggalane, awake dhewe tetep setya. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 8 ayat 21 ngantos dumugi 30. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para Parisi mangkene, Aku arep lunga lan kowe bakal goleki Aku, nanging kowe bakal mati nggendong dosa. Menyang endi paranku kowe ora bisa nututi. Ature wong-wong Yahudi, rak ora arep nglalu to, kok nganggo kandha. Menyang endi paranku kowe ora bisa nututi. Nanging Gusti ngandika maneh, kowe saka ngisor, Aku saka ngaluhur. Kowe asal saka donya, Aku ora saka donya. Mulaku kandha, kowe bakal mati nggendong dosa. Awit yen kowe ora ngandel marang Aku,
kowe bakal mati gendong dosa. Nuli padha matur, "Lah, panjenengan menika sinten?" Pangandika dalem, "Apa sejatine gunane isih rembugan prakara iki karo kowe? Akeh sing arep dak kandhakake marang kowe lan dak tetepake mungguh ing kowe, nanging kang utus aku remen marang kanyataan, lan apa sing dak rungu saka panjenengane dak blakakake marang donya." Wong-wong padha ora nyandak apa pangandika dalem bab Hyang Rama. Gusti nuli ngandika maneh, "Samangsa putraning manungsa wis kok junjung, kowe lagi mangerti sapa aku iki lan mangerti manawa aku ora nindakake apa-apa manut karepku dhewe, nanging kabeh iki dak kandhakake miturut pitedahing Rama. Mongko kang utus aku nunggaling aku. Aku ora ditilarijen sebab aku tansah nindakake apa kang dadi kersane." Bareng Gusti ngandika mangkono, banjur wiwit akeh sing padha ngandel ing panjenengane. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika yang dilimbang-limbang kados-kados boten gampil anggenipun maknani. Kaping 3 Gusti Yesus paring pitedah dumateng tiang-tiang Yahudi bilih yen ora pracaya, yen ora ngandel marang Gusti Yesus, tiang-tiang menika bakal mati gendong dosa. Menika tentu saged dados kaca benggala lan salah setunggaling permenungan panglimbang kangge kula panjenengan mangsa prapaskah menika. Ingkang sepisan tentu kados pundi kula panjenengan pitados ngandel marang Gusti, apa ya wis sakwutuhe lan kanthi tekun setya tanpa leren tanpa mandeg anggone pitados. Awit menapa yen kula panjenengan tingali ing tengahing umat, kula yakin dereng sedaya anggenipun pitados ing Gusti menika sakwutuhe. Sakwutuhe tumrap kula wonten ing Keuskupan Agung Semarang iman kapitadosan wonten sekawan perkawis ingkang wutuh kabeh ditindakake diwujudake. Sing sepisanan ya pengetahuan iman, sing kaping pindho penghayatan iman, sing kaping telu pengungkapan iman, sing kaping sekawan perwujudan iman. Mila boten saged kula panjenengan rumaos wis wutuh iman kapitadosane ning ora tau ngriyayakake karisti. Sing penting tumindak apik becik marang sapa wae lan ora gawe dosa. Kosok baleni ugi dereng sakwutuhe yen sregep banget ning gereja ning urip padinane kerep gawe dosa, ora tau tumindak becik. Menika nembe ing antarane awake dhewe tiang-tiang sing pitados ing Gusti. Sanesipun wonten ing alam donya menika kathah sing boten ngandel marang Gusti Yesus. Minimal sacara agami wonten ing Indonesia kemawon, agami Protestan kalian Katolik menika namung pinten persen? 3% umpamane. Ha sing 97% mbok menawi saperangan pitados bilih Gusti Yesus menika pribadi sing sae, pribadi sing unik, pribadi sing nuntun marang kasunyatan. Ning saperangan ya nolak Gusti Yesus. Boten kedah ngrasuk agami Katolik utawi Protestan, ning kados pundi nampi Gusti Yesus wonten ing gesangipun lan kautaman-kautaman dalem ingkang dipun tuladhakaken Gusti Yesus. Mila pitedah dalem Gusti tumraping tiang-tiang Yahudi sing ora ngandel bakale mati gendong dosa. Amargi menapa? Lumantar sangsara seda lan pamentangan dalem Gusti Allah paring sih kawelasan dalem kersa nebus sedaya dosa-dosa. Yen ora ngandel ya bakale mati gendong dosa. Yen ngandel
bakal nampa panebusaning dosa. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.